yang meriah untuk tari gembira. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun luar biasa. Alhamdulillahirabbil alamin. Puji syukur marilah kita panjatkan kepada Allah Subhanahu wa taala, Tuhan Yang Maha Esa. Karena pada kesempatan pagi hari ini alhamdulillah di suasana yang cerah ini kita semua masih berikan banyak rahmat dan nikmat. Terutama nikmat sehat, nikmat panjang umur dan kesempatan sehingga kita bisa berkumpul bersilaturahim di halaman kantor Kapanewon Panjatan. Yang saya hormati Pak Bupati Kulon Progo yang pagi hari ini diwakili oleh Bapak Staf Ahli Bupati Bidang SDM dan Kesra, Bapak Dr. Andes Heri Darmawan, MM. Yang saya hormati Bapak Kepala Dinas Pendidikan, Pemuda dan Olahraga, Mas Nur Wahyudi. Ini dulu yang pertama pimpinan saya, yang kedua ini adik saya. Ini wis do eselon 2 KB. Ambiar bro. Ya saya hormati Bapak Kepala Dinas Kebudayaan, Kundo Kabudayan, Kabupaten Kulon Progo, yang dirawi berapa ini personelnya? Oh nggih. Ya saya hormati Bapak Kapolsek, Pak Dan Ramil, kemudian yang saya hormati Ibu Kepala Pusmas, halo Bu Meli, ketemu lagi Bu. Yang saya hormati Bapak Ketua K3S, Kabupaten Wates, Bapak Ibu Guru, Bapak Ibu Kepala Sekolah, dan Bapak Ibu tamu undangan dan juga para undangan yang saya hormati dan yang saya banggakan. Dan juga yang terlebih adalah anak-anakku semua, siswa-siswi khususnya SD yang ada di wilayah Kapanewon Panjatan. Tepuk tangan untuk anak-anak semuanya. Mohon maaf pada pagi hari ini saya berdiri di sini. Kok kayak meneh gitu loh. Jadi mohon maaf mulai tanggal 1 Mei yang lalu Pak Panewu Panjatan Bapak Dr. Andes Sumarno purna tugas. Kemudian malam sebelum tanggal 1 saya dipanggil Pak Bupati. Supaya saya datang ke sini untuk membersamai Bapak Ibu semuanya. Kalau ngimatur, dangu mboten Pak, ora suwe ya alhamdulillah. Maksimal 3 bulan. Jadi pada kesempatan ini izinkan saya bersama Panjenengan Sedoyo untuk bagaimana Panjatan semakin baik lagi. Tepuk tangan untuk Panjatan. Dan yang luar biasa hari ini, bahwa terima kasih kepada Dinas Kebudayaan, bahwa kami punya tugas yang sangat berat bersama Pak Kepala Dinas Pendidikan, bahwa setiap beberapa bulan kita akan melaksanakan kegiatan pentas kebolehan dari siswa-siswi yang ada di Kulon Progo ini. Dan alhamdulillah untuk hari ini difasilitasi oleh Dinas Kebudayaan Kabupaten Kulon Progo, Kundo Kabudayan Kabupaten Kulon Progo. Terima kasih. Jadi paginya digunakan untuk mempertunjukkan kebolehan adik-adik siswa SD. Alhamdulillah tadi sudah tampil beberapa SD yang luar biasa. Ini monggo ke depan untuk disiapkan kembali oleh Bapak Ibu Guru, baik itu K3S maupun Bapak Ibu Kepala Sekolah. Tampilan bukan hanya kesenian secara sempit. Jadi alhamdulillah hari ini tampilannya luar biasa. Namun demikian di waktu-waktu yang akan datang berharap kebolehan anak-anak kita bisa ditampilkan. Tidak hanya seni dalam arti sempit. Seni tari, seni suara dan segala macam.
Namun kebolehan yang lain, umpamanya punya adik-adik, Bapak Ibu guru punya anak-anak yang mungkin bisa karate, silahkan tampil di sini. Bisa berpidato bahasa Inggris, bahasa Arab, bahasa Mandarin, silahkan. Kemudian bisa juga mungkin ceramah, silahkan. Berdeklamasi. Deklamasi apa? Deklamasi itu. Nek zaman riyen deklamasi gitu. Nah, puisi, silahkan. Bahkan mungkin mau stand up. Nah, stand up boleh silahkan. Bukan hanya dalam arti yang sempit. Karena budaya di Kulon Progo kadang-kadang kita itu ya seni itu ya mau hanya budaya itu hanya tari, suara dan segala macam. Enggak. Bahkan mungkin bisa menampilkan di sini itu kegiatan paling gambar dalam waktu 5 menit langsung bisa jadi. Wah, itu. Silahkan. Jadi semua kebolehan siswa-siswi kita gali dan kita tampilkan di sini. Silahkan. Tidak harus dengan seragam yang bagus, kemudian harus didandani dengan menor. Namun monggo silahkan semua kebolehan dari adik-adik bisa ditampilkan. Ini yang mungkin kadang-kadang nek pentas ya kudu pakainya bagus, didandani ayu, bagus, enggak. Tapi silahkan untuk ditampilkan semuanya. Karena Pak Bupati berharap anak-anak kita tuh berani tampil minimal. Berani tampil, menunjukkan kebolehannya, dan harapannya nanti ke depan akan bisa dikembangkan. Dan mohon maaf untuk kegiatan ini tidak ada juara. Tidak ada juara. Nanti kegiatan yang ada kejuaranya mungkin di tingkat kabupaten. Monggo, terima kasih pada saat ini sudah luar biasa. Terima kasih Pak Ketua K3S. Nanti pucet ya Pak Ketua K3S ya. Karena dikuan karo Pak Kepala Dinas terus, nah nggih, enggak apa-apa. Yang penting tetap semangat, ke depan lebih baik lagi. Monggo kita mohon dukungan dari semua pihak. Bapak Ibu kepala sekolah dan semua instansi termasuk Pak Lurah. Ini mohon maaf Pak Lurahnya nggak diundang tadi ya, lupa saya. Namun dari UKMKM juga kita rawuhkan, silahkan adik-adik bisa mencicipi, membeli makanan-makanan UKMKM yang ada di sekitar kita. Termasuk juga UKMKM yang ada di belakang. Tapi dengan catatan satu, buang sampah di tempat yang sudah kita siapkan. Kita sebagai warga masyarakat, kita sebagai anak Indonesia yang luar biasa, tolong kita berusaha untuk jaga kebersihan dengan buang sampah di tempatnya. Setuju? Setuju? Ya, terima kasih. Nanti ada satu sampah pun yang tercecer, yang tanggung jawab Pak K3S. Oke? Dan termasuk kepada Bapak Ibu penjual yang ada di belakang. Jenengan datang ke sini untuk menjajakan makanan berbagai macam minuman. Jenengan juga harus bertanggung jawab. Sebelum keluar dari sini, tolong sampah yang ada di belakang harus bersih. Siap nggih? Halo pedagang? Apalagi yang namanya tusuk sate. Itu kalau sampai ada di lapangan kena orang, wes, pinten Bu Meli? Operasinya luar biasa nggih. Nah, biasanya seperti itu. Jualan rampung bubar. Tapi kita berharap semua saja monggo kita jaga kebersihan dengan membuang sampah di tempatnya. Kami kira itu saja yang perlu sampaikan. Terima kasih kepada semua pihak yang sudah mendukung kegiatan ini. Tetap semangat, jaga kesehatan. Kita akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera kagem kita sedaya. Salam budaya, lestari budayaku. Ingkang kinurmatan Bapak Bupati Kulon Progo, Bapak Raden Agung Setiawan, ingkang kula hormati Kepala Dinas Pendidikan Pemuda dan Olahraga, ingkang kula hormati Panewu Panjatan, ingkang kula hormati Kapolsek Panjatan, ingkang kula hormati Dan Ramil Panjatan, ingkang kula hormati Ketua Forum Mocopat lan Karawitan, ingkang kula hormati Lurah Panjatan, ingkang kula hormati Ketua K3S Kapanewon Panjatan, kalian Kepala Sekolah SD Kapanewon Panjatan, Koordinator Seni lan Budaya Kapanewon Panjatan, ingkang
para rawuh ingkang minulya. Saderengipun monggo kita ngaturaken raos syukur dumateng Allah ingkang Maha Kuwas ingkang sampun maringi paring makitan kinten nikmat satemah ing siang menika kula lan panjenengan saged kempal hangrawi adicara maca pat ayatan ingkang sepisan ing Kapanewon Panjatan Kabupaten Kulon Progo taun 2000 selangkung ingkang dipun wontenaken dumuding ing kantor Kapanewon Panjatan Kabupaten Kulon Progo kanthi sehat walafiat tebih ing sambikala. Kula ngaturaken sugeng rawuh, sugeng siang lan matur nuwun awit rawuhipun para sutresna budaya ingkang kersa ngrengengaken maca pat siang menika. Maca pat ingkang dipun laksanaken wonten siang menika inggih ayatan ingkang kaping sepisan ing taun 2000 langkung ingkang wonten Kabupaten Kulon Progo. Saderengipun nglampahi roncening adicara pentas maca pat wonten ing siang menika kula kedah ngaturaken nama program penyelenggaraan keistimewaan Yogyakarta. Nama kegiatan sejarah bahasa sastra dan permusiuman, subkegiatan pembinaan pengembangan bahasa dan sastra tolok ukur maca pat. Sumber dana keistimewaan daerah istimewa Yogyakarta. Wondene ancasing kegiatan menika kanthi pangajab dipun laksanaken trep kalian ketentuan perundang-undangan yakni Undang-Undang Nomor 5 Tahun 2017 tentang Pemajuan Kebudayaan dan Peraturan Daerah Istimewa Yogyakarta Nomor 3 Tahun 2017 tentang pemeliharaan dan pengembangan kebudayaan. Wondene maca pat minangka salah satunggaling perangan saking objek kabudayaan awujud basa. Para rawuh ingkang kawula hormati, wonten ing taun menika Kundha Kabudayaan gotong royong sesarengan kalian Dinas Pendidikan, Pemudaan Olahraga lan Kapanewon wonten ing tlatah Kabupaten Kulon Progo. Kegiatanipun awujud pentas apresiasi seni budaya anak sekolah kanthi maca pat minangka inti saking kegiatanipun. Kangge ngupayakaken regenerasi ingkang saged nglestantunaken maca pat. Pentas maca pat wonten siang menika saperangan ageng panyekaripun inggih menika para putra siswa sekolah dasar ingkang nggadhahi status sekolah berbasis budaya wonten wewengkon Kapanewon Panjatan. Kula nggadahi pangajab para putra siswa sekolah dasar saged nyekaraken sekar maca pat kanthi sae. Leres lan saged ngaturaken werdining ingkang kawrat wonten sekar maca pat trep kalian wiramaning sekar lan saged mangertosi lan ngamalaken werdining pitutur ingkang dipun ajaraken sekar maca pat. Para rawuh ingkang kula hormati, kula nyuwun mangapunten ing mbok bilih adicara ing siang menika kathah kekirangan lan kirang sampurna. Kula ugi ngaturaken atur panuwun dhateng sedaya pihak ingkang sampun paring payengkuyung lan pambiyantunipun saengga maca pat wonten siang menika saged kaleksanan kanthi sae. Kula cekapaken semanten atur kula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Salam budaya, lestari budayaku. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi, salam sejahtera, salam sehat untuk kita semuanya. Yang kami hormati Bapak Kepala Dinas Pendidikan Kabupaten Kulon Progo, Pak Dr. Andes Nur Wahyudi MM beserta jajaran, juga Pak Kepala Dinas Kebudayaan, Kundha Kabudayaan atau yang mewakili dan seluruh jajaran, Bapak Panewu dan juga Forkompimkab, Kapanewon Panjatan, Unit Kerja Instansi Vertikal Tingkat Kapanewon, Ibu Kepala Puskesmas, dan yang hadir tidak kami sebut satu persatu, pengurus MKKS, beserta para kepala sekolah, guru pendamping, tak lupa ibu pengawas, juga adik-adik semuanya yang saya cintai, saya banggakan. Pagi hari ini adalah
pentas seni, panggungnya untuk anak-anak kita, generasi kita, terutama untuk yang anak-anak sekolah dasar. Saya tanya sekarang adik-adik semuanya, halo adik-adik. Ya, senang ya pagi ini acaranya ada pentas? Senang sekali ya? Ya, pasti senang, semuanya ceria, bisa nonton teman-temannya. Dan pagi ini kita patut bersyukur acaranya sangat meriah. Ini adalah kerja kolaborasi semua pihak. Dari Dinas Pendidikan, dari Dinas Kebudayaan, Kapanewon, Kepala Sekolah, Guru, juga Dinas Kominfo, berbagai perusahaan terutama PT Erlangga, juga instansi terkait, Pak Kapolsek, Pak Danramil, semua pihak. Dan dengan kerja kolaborasi, tak lupa juga UMKM, Dinas Koperasi UMKM, dengan kerja kolaborasi ternyata hasilnya akan lebih maksimal. Nah pagi hari ini mohon izin, semestinya yang rawuh yang hadir adalah Bapak Bupati Kulon Progo, Bapak Dr. Agung Setiawan, tetapi karena bersamaan beliau pada hari ini bertugas di Jakarta sehingga kami diutus, diberikan tugas untuk hadir pada acara kegiatan Mocopat dan pentas apresiasi seni budaya anak sekolah yang pada hari ini adalah giliran yang pertama kali yaitu di Kapanewon Panjatan. Nah untuk selanjutnya mohon izin kami memamitkan Bapak Bupati, kehadiran Bapak Ibu sekalian, dan mohon izin kami akan membacakan sambutan Bapak Bupati Kulon Progo selengkapnya sebagai berikut. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, salam sejahtera bagi kita semua, Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan, Rahayu. Yang saya hormati Ketua Dewan Kebudayaan Kabupaten Kulon Progo, Kepala Dinas Pendidikan, Pemuda dan Olahraga, Kepala Dinas Kebudayaan Kundo Kabudayan, Panewu Panjatan beserta unsur Forkom Pimka, pengurus K3S, juga pengurus MKKS yang hadir atau yang mewakili, Bapak Ibu hadirin tamu undangan yang tidak kami sebutkan satu persatu, yang saya cintai, saya banggakan, tak lupa juga adik-adik, para peserta, juga penonton yang memeriahkan acara pada pagi hari ini. Pertama-tama marilah kita panjatkan puji dan syukur kehadirat Tuhan Yang Maha Esa Allah Subhanahu wa Ta'ala atas nikmat kesehatan dan kesempatan kita bisa berkumpul dan bersilaturahmi di tempat ini untuk melaksanakan rangkaian kegiatan dalam keadaan sehat walafiat. Kegiatan ini adalah wujud sinergi dan kolaborasi yang baik antara berbagai unsur, Dinas Kebudayaan, Dinas Pendidikan, Kapanewon, dan semua pihak yang terlibat di dalam kegiatan hari ini. Kegiatan Mocopat dan apresiasi seni budaya anak sekolah ini akan dilaksanakan di 12 Kapanewon se-Kabupaten Kulon Progo yang dilaksanakan secara bergiliran dan diawali di Kapanewon Panjatan pada hari ini. Bapak Ibu hadirin sekalian, adik-adik yang saya cintai, saya banggakan, kegiatan semacam ini merupakan sebuah langkah konkret dan bermakna dalam upaya kita semua untuk memberikan ruang berekspresi seni budaya bagi anak-anak usia sekolah sekaligus menanamkan kecintaan terhadap warisan budaya sejak dini. Jika sejak dini bakat anak-anak kita sudah kita gali dan dikembangkan, maka insya Allah besok ketika sudah besar, bakat mereka akan terarah, terasah, dan akan berprestasi. Mocopat adalah salah satu bentuk kesenian tradisional yang syarat makna.
bukan sekedar tembang atau nyanyian, namun Mocopat adalah warisan budaya adiluhung yang mengandung nilai-nilai religius, moral, dan etika yang luhur. Dalam sejarahnya, bait-bait dalam tembang Mocopat digunakan oleh para leluhur, para wali, dan para pujangga untuk menyampaikan pesan-pesan kebaikan, membangun karakter, dan menyemai kebijaksanaan. Oleh karena itu, melestarikan Mocopat bukan sekedar mempertahankan tradisi, tetapi juga merupakan upaya membangun jati diri generasi muda. Di tengah arus modernisasi dan perkembangan teknologi informasi yang sangat pesat saat ini, anak-anak kita perlu dikenalkan kembali dengan akar budayanya, agar tidak kehilangan identitas dan tetap tumbuh sebagai generasi yang cerdas, berkarakter, dan berbudi luhur. Hadirin yang saya hormati, saya sungguh menyambut baik pelaksanaan kegiatan ini, karena memberi ruang yang luas bagi anak-anak kita, anak-anak sekolah kita, untuk tampil, berkreasi, dan belajar memahami nilai-nilai budaya Jawa. Kegiatan seperti ini bukan hanya penting untuk dilestarikan, tetapi juga dapat menjadi media pembelajaran yang sangat menyenangkan, serta memperkuat kepercayaan diri untuk anak-anak kita. Melalui kegiatan ini pula kita harapkan akan tumbuh tunas-tunas muda pecinta budaya yang kelak akan menjadi penjaga dan penerus warisan leluhur yang begitu kaya dan bermakna. Kepada para tenaga pendidik, para kepala sekolah, guru, pengawas, jajaran dinas pendidikan di jenjang sekolah dasar yang tampil pada hari ini, jangan jemu-jemu untuk menggali dan mengembangkan potensi anak didik di bidang seni budaya dan juga bidang lainnya yang tidak kalah penting. Sebab di tangan merekalah seni budaya dan bidang lainnya akan tetap bisa kita lestarikan. Kepada seluruh panitia dan semua pihak yang telah berkontribusi atas terselenggaranya kegiatan ini, saya ucapkan terima kasih dan apresiasi yang setinggi-tingginya. Teruslah bergerak bersama, menciptakan ruang-ruang budaya yang hidup dan membumi di tengah-tengah masyarakat. Akhir kata saya ucapkan selamat menikmati pentas seni budaya pada hari ini. Semoga kegiatan ini membawa manfaat yang besar, mempererat kebersamaan, dan menjadi inspirasi bagi generasi muda di Kabupaten Kulon Progo. Hadirin yang saya hormati, demikian beberapa hal yang bisa saya sampaikan. Apabila ada tutur kata yang kurang berkenan, mohon maaf. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala, Tuhan yang Maha Kuasa, senantiasa meridhoi usaha kita semua untuk melestarikan budaya bangsa. Amin ya Rabbal Alamin. Sekian dan terima kasih. Bupati Kulon Progo, Dr. R. Agung Setiawan, ST, MSc, MM. Sekian. Dan apabila ada hal-hal yang kurang berkenan dalam hal kami membacakan sambutan Mbak Bupati, kami mohon maaf yang sebesar-besarnya. Kita akhiri. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Pak Bupati atau yang makli, yaitu Bapak Staf Ahli Bapak Heri Darmawan ABMM, untuk memberikan secara simbolis bahwa pada kesempatan pagi hari ini rangkaian pelaksanaan kegiatan Mocopat dibuka. Monggo Pak. Baik, bismillahirrahmanirrahim, bahwa kesempatan pada pagi hari pembukaan rangkaian pelaksanaan kegiatan Mocopat tahun 2025 telah dibuka. Tepuk tangan sekali lagi yang meriah para hadirin dan para penonton semuanya. Baik, kami ucapkan terima kasih Bapak dari segala dukungannya.
Baik, demikian rangkaian pembukaan pada kesempatan pagi hari. Untuk dokumentasi sudah, Kakak? Belum, dokumentasi, mohon untuk dokumentasi terlebih Oke, dahulu. siap. Mari Dek, sini Dek. Iya, ini sini. Tengah. Iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng siang, wilujeng pepanggihan. Kalian brayataken seni mocopat saking kapanewon panjatan. Dateng sedaya paraga, sumangga wekdal kula aturaken. Sumangga. Nuwun para miyarsa, wilujeng siang wilujeng pepanggihan. Kalian brayat ageng seni mocopat ing kapanewon panjatan. Perlu kawuningan bilih seni mocopat ing titiwanci menika dipun pandhegani saking Dinas Kebudayaan Kundo Kabudayan Kabupaten Kulon Progo makarya saringan kalian dana keistimewaan daerah istimewa Yogyakarta. Sugeng siang, sugeng mriksani dalah midhangetaken.
Bapak Ibu Sutrisno Budaya Adiluhung mekaten gending pambuka kalajengaken anak-anak kula ingkang badhe nyekar maca pat ing titi wanci menika kapérang dados 3 rambahan. Rambahan ingkang angka sepisan sumangga kula aturaken. Nderek nepangaken nami kula Sarinem saking SD Negeri Kalih Kanoman badhe ngaturaken sekar maca pat Mas Kumambang damar murup laras Slendro Pathet Sanga kanthi irah-irahan Tentara Pelajar Sanun dening Bapak Sulistyo notasi Nyi Suparmi SSN Sentolo cakepan Bapak Sulistyo Bulon Salam sumber buku sejarah kehidupan Agen Polisi Sanun 2019 Sanun tentara lajar ratu enguni mijil saking desa sangandepe wangsa areti minangka papane gesang. Nggih. Salajengipun sumangga dina ayu nggih. Monggo. Miki ditarik sithik nggih. Heeh. Nami kula Diana Talita Seleka saking SD Negeri Setunggal Depok badhe ngaturaken sekar maca pat pucung paseban laras Slendro Pathet Sanga. Wong sadulur nadyan sana dipun runtut aja kongsi pisah mring samubarang pakarti yen aruntut tinululu weh prayoga. Matur nuwun nggih swantenipun sae nggih Bu nggih. Nggih niku tesih alit sesuk nek gedhe kaya ngopo suarane nggih. Salajengipun sumangga wekdal kula paringaken dhateng anak kula pun. Monggo kajenge ngenalke dhewe, monggo. Iya. Nami kula Faik Nuriski saking SD Negeri Cerme badhe ngaturaken sekar maca pat gambuh laras pilek Pathet 6. Aja nganti kebanjur barang pola ingkang nera jujur yen kebanjur sayekti kejur tan becik upaya iku pitutur ingkang sayektos. Nggih, cilik-cilik cabai rawit nggih. Sampun sae. Salajengipun sumangga gendho ayu. Nami kula Nafisa Jan Fitria saking SD Krembangan badhe ngaturaken sekar maca pat mijil sekar sih laras Slendro Pathet Sanga. Eman angger
jati ilir silir sumilir yang bayu. Jih, matur nuwun. Salajengipun sumangga kula aturaken dhateng Ibu. Sumangga. Nami kula Surahmi saking SD Negeri Kepuh. Badhe ngaturaken Sekar Mas Kumambang Damar Murup Laras Slendro Paret Songo padha ingkang angka 2. Saking trukan padukuhan papaneki lurahan kedundang saking stasiun tan tebih ing temon kapane Inggih, kula suwun keplok mawuran. Nggih. Kagem kadang-kadang kula ingkang sampun macapat ing ramban angka sepisan menika. Salajengipun sampun dumugi titiwanci. Panjenenganipun Ibu Indrati Sayuta SPD MPD supados oncek-oncek babagan tembang macapat ingkang sampun kaaturaken. Wekdal kula aturaken dhateng panjenenganipun Ibu Indrati. Sumangga. Matur sembah nuwun Rama Pandi. Bapak Ibu ingkang kula hormati, kepareng kula badhe caos oncek-onceking Sekar Macapat ingkang kala wau sampun dipun aturaken dening para putra dalah ibu-ibu guru saking SD ing tlatah Kapanewon Panjatan. Ingkang kaping sepisan kala wau Sekar Mas Kumambang Damar Murup Laras Slendro Patet Songo dening Ibu Sarinem. Sekar Mas Kumambang Damar Murup kala wau dipun pendet saking sejarah Tentara Pelajar Sanun wonten ing pada setunggal kala wau ngaturaken bilih rikala jaman semanten ing tlatah Kulon Progo wonten pasukan tentara pelajar. Nah, salah setunggalipun prajurit tentara pelajar inggih menika ingkang asma Mas Sanun. Mas Sanun menika asalipun saking dusun sangandhapipun Redi. Ngaten. Kala wau dipun serat sangandhape wangsa Ardi. Tembung baku ingkang dumunung ing Sekar Mas Kumambang Damar Sumurup pada setunggal kala wau inggih menika duk ingkang tegesipun rikala lajeng mijil menika tegesipun saka utawi metu nanging tergantung konteksipun. Menika tembung Jawa kuno utawi tembung kawi. Lajeng arti menika ugi tembung kawi utawi Jawa kuno ingkang tegesipun redi utawi gunung. Lajeng Sekar ingkang angka 2 Pocong Paseban Laras Slendro Patet Songo. Kala wau dipun aturaken bilih wong sadulur nadyan sanak dipun runtut. Jejering sederek menika kedah dipun runtut utawi dipun runut. Sampun ngantos pisah menapa malih ical.
ing saben pakarti utawi tumindak menika langkung sae lan prayogi menawi katingal runtut. Dados isinipun Sekar Pocung menika sampun beda kalian Sekar Mas Kumambang kala wau. Sanes gayutipun nggih nanging beda perkawis ingkang dipun rembak. Tembung baku ingkang dumunung ing Sekar Pocung Paseban padha setunggal kala wau, nadyan ingkang tegesipun senajan, kongsi ingkang tegesipun nganti, pakarti ingkang tegesipun tumindak, dinulu saking tembung dulu pikantuk seselan in, dulu tegese disawang pikantuk seseran in dados sinawang utawa disawang, lan prayoga ingkang tegesipun sae utawi becik. Dene Sekar angka 3 inggih menika gambuh ingkang kala wau laras pelok pathet 6. Aja nganti kebanjur barang polah ingkang nora jujur. Menika wanti-wanti pitutur tumrap kula lan panjenengan sami menapa melih para siswa sampun ngantos kebanjur utawi keterus-terus utawi keladuk sedaya tumindak ingkang boten jujur utawi ngapusi utawi goroh. Amargi menawi sampun kelajeng mesti badhe nemahi kujur utawi cilaka. Saenipun tiyang gesang menika tansah ngupaya ngupiya utawi ngusahakaken ngenut pitutur ingkang sayektos utawi sejati utawi sae utawi luhur. Menawi wonten ing Sekar Gambuh kala wau tembung sayekti dipun gantos sayektos menika amargi wonten ing gatra gangsal Sekar Gambuh menika guru lagunipun kedah O. Dados menawi sayekti boten cocok mila lajeng dipun ginakaken tembung sayektos ngaten. Dene tembung bakunipun inggih menika nora, sayekti, tan, sayektos menika saking tembung kawi sedaya. Ingkang kaping sekawan Sekar mijil sekarsih lalas slendra pathet 9. Eman-eman angger aja nangis, angur ageguyon lan sapiturutipun. Jarwanipun makaten. Sekar menika wau nggambaraken lare ingkang muwun amargi kepanasen lajeng dipun neng-nengi ngangge kitiran ingkang ageng. Sejatosipun Sekar menika minangka pralambang bilih manungsa menika kadang kathah sambatipun ngadepi panggesangan ingkang panas. Panas menika nggambaraken panggesangan ingkang rekaos. Lajeng para pujangga ngreka-ngreka Sekar, saenipun tiyang gesang menika tetep sareh, kepara ngguyu, pasrah dhateng Gusti ingkang Maha Agung. Ing tembang menika dipun sanepakaken saking tembung sanepa ya dipun gambaraken, dipun pralambangaken kitiran kang gedhe, yasaning hyang ening jati. Kitiran kang gedhe menika jagat ingkang saklumahing bumi menika saking Gusti ingkang Maha Ening utawi Maha Wicaksana. Dene tembung bakunipun sun yasanira hyang ening jati lan hyang bayu. Salajengipun ingkang pungkasan saking tataran kapisan inggih menika Mas Kumambang Damar Tumurup laras slendra pathet 9. Menika wangsul wonten ing sejarahipun Mas Anun malih. Saking trukan padukuhan papan neki. Bilih ing Sekar Mas Kumambang menika prajurit Mas Sanun anggota tentara pelajar menika saking pedukuhan trukan Kalurahan Kedundang Kapanewon Temon. Ing mriku dipun cariyosaken bilih saking stasiun Tan Tebih. Tan menika tembung kawi tegesipun ora. Tegesipun saka stasiun
ora adoh, boten tebih. Tembung bakunipun papan neki, saking tembung papan iki lajeng wonten tembung garba, wonten konsonan peluncur e dados papan neki. Tan lan kapane won nyo. Nyo menika e, ne. Nanging menawi tembung basa kawinipun dados nyo, boten nya, nggih, nyo. Makaten krama pandi lan Bapak Ibu sedaya sawetawis jarwaning sekar macapat ing tataran ingkang kapisan. Matur nuwun. Matur nuwun Ibu ingkang sampun paring oncek-oncek babagan macapat ingkang tataran angka sepisan. Bapak Ibu Sutresna Budaya Adiluhung ingkang tansah kinurmatan, saklajengipun badhe kula aturaken. Kadang-kadang kula ingkang sakmangke nyekar wonten ing macapat ing kinten menika rambahan utawi tataran ingkang angka kalih. Dumateng paraga kadang-kadang kula sumangga wekdal kula aturaken. Derek nepangaken nami kula Irna Juniasih saking SD Negeri Nggodaan. Badhe ngaturaken sekar macapat Mas Kumambang Damar Murup laras pelok padet 6. Notasi Suparmi SSN Sri Kayangan Sentolo. Cakepan Bopo Sulistyo Gulon Salam. Sumber buku sejarah kehidupan agen polisi Sanun 2019. 1926 ing warsi yaiku lairnya saking nyitu kiam nami rono werya Nggih, mekaten. Kok kados wontenipun sok imah itu nggih. Nggih. Bapak Ibu Sutresna Budaya Adiluhung, semonggo kita lajengaken anak kula. Semonggo wekdal katur. Nami kula Ezara Angger Pratama. Kula saking SD Negeri Tayuban badhe ngaturaken sekar macapat pocong paseban laras lendro patet songo. Pan sadulur tuwa kang wajib pitutur marang kang taruna kang anom wajib wedi sarta manut wulangi dulur tuwa. Anjih, cah cilik isien suarane apik, son es kelas 5 utawa 6 mendah kaya ngapa. Nyuwun doanipun nggih Bu. Pak, mugi-mugi saged ngrembaka mekaten. Kalajengaken paraga candhakipun sumangga Dek nepangaken. Nami kula Fatir Maulana Al Faruq saking SD Negeri 1 Kanuman. Badhe ngaturaken sekar macapat kambuh laras pelok patot 6. Pitutur bener iku sayaktine apantos tiniru najan metu
saking wong sudra bebeki lamun becik gane muruk iku pantas sira anggo. Haji, matur nuwun, matur nuwun, matur nuwun. Bapak Ibu badhe kula lajengaken sumangga paraga candhakipun katur. Nami kula Muhammad Gaisna Al-Ghifari saking SD Negeri Pretlor badhe ngaturaken sekar mocopat mijil sekar sih laras selendro patut songo. Ilir ilir tandure sumilir ijo royo royo ingsun sengguh anyaran penganten bocah angon penekno balimbing ginawe masui dodo dira iku. Anjih, matur nuwun. Kalajengaken paraga candhakipun wekdal kula aturaken sumangga Bu. Derek nepangaken kula Listianatno Haryati saking SD Negeri Nggotaan badhe ngaturaken sekar mocopat Mas Kumambang Damar Murup laras pelok patet 6. Notasi Suparmi SSN Sri Kayangan Sentolo. Cakepan Bopo Sulistyo Ngulon Salam sumber buku sejarah kehidupan agen polisi Sanun 2019. Kadang ira sanun ingkang nunggal wiji Pak Kio merep nyo nyipanem kang urut alih. Tetelosa nun katriyo Keplok mawuran. Nggih, matur nuwun. Bapak Ibu hadirin sutresna budaya adiluhung sampun purna tataran ingkang angka kalih tumuju dhateng penyanipun Ibu Indrati Sayuta SPD MPD sumangga anggenipun badhe paring uncek-uncek babagan utawi werdining sekar mocopat ing titiwanci menika. Dumateng Ibu Indrati wekdal kula aturaken sumangga katur. Matur sembah nuwun Rama Pandi. Para pamirsa nun sewu kula sowan malih. Paring oncek-oncek sekar mocopat tataran kaping kalih. Ingkang sepisanan kala wau Mas Kumambang Damar Murup laras pelok patet 6 ingkang dipun aturaken dening Bu Irna saking SD Nggodaan. Sekar Mas Kumambang Damar Murup menika wau tasih nyariosaken ngengingi riwayatipun Mas Sanun
saking Tentara Pelajar Tuinguni. Bilih Mas Sanun menika mijil utawi miyos taun 1926. Ibunipun asma Butu Giyem, bapanipun asma Pak Rono Wirya. Ing mriku dipun sebataken Rono Wirya Ramanira, tegesipun bapakipun utawi bapanipun Rono Wirya. Tembung bakunipun warsi ingkang tegesipun warsa utawi taun. Kenging menapa dipun pendet tembung warsi amargi Mas Kumambang menika gatra pisanan guru lagunipun I. Ngaten. Salajengipun Sekar Pucung Paseban Laras Slendro Pathet Sanga ingkang kala wau dipun aturaken Adik Enggar Reza. Menika isi pitutur amargi Mila Pucung menika limrahipun pitutur kangge lare-lare alit, lare-lare anem ngeten. Bilih tiyang menika ingkang mijil sepuh kedah paring pitutur dhateng ingkang taruna. Taruna menika tegesipun muda utawi anem. Lah ingkang anem utawi muda menika wajibipun wedi. Wedi ing Sekar menika tegesipun manut utawi takzim utawi hormat. Ngaten hormat dhateng piwucalipun sederek ingkang langkung sepuh. Tembung bakunipun pan kalian taruna. Pan menika yen yuan ngaten nggih, mapan tergantung konteksipun wonten ing Sekar menika. Biasanipun kangge tembung penegas ngaten menika. Ingkang kaping 3 Sekar Gambuh Laras Pelok Pathet 6 ingkang kala wau dipun aturaken Dik Fatih menika tasih nyambet ngengingi pitutur saking Sekar Gambuh ing tataran kapisan kala wau. Pitutur bener iku sayektine apantes tiniru. Pitutur ingkang leres lan sae menika sejatosipun prayogi dipun tiru. Senajan pitutur utawi wewarah kala wau kawedal saking tiyang sudra lan popo. Wonten ing mriku dipun sebataken nadyan metu saking wong sudra papeki. Papeki saking tembung popo iki dados tembung garba papeki amargi vokal O kalian I menika luluh dados E. Papeki, popo iki. Lajeng menapa malih menawi naming dedasar derajat pangkat utawi kepara malah bondo donya. Jer luhuring budi manungsa menika boten dumunung ing tata lair ingkang ketingal utawi kasat mata nanging wonten ing sucining ati utawi sucining penggalih. Tembung bakunipun sudra, popo, muruk. Muruk saking tembung wuruk tegese wulang pikantuk ater-ater hanuswara ma. Wuruk dados muruk tegesipun mulang. Ngaten. Salajengipun Sekar mijil Sekarsih Laras Slendro Pathet Sanga ingkang kala wau dipun sekaraken Adik Rizal. Ilir-ilir tandure sumilir ijo royo-royo. Ingsun sengguh anyaran penganten. Tembang mijil ing inggil wau sak klerapan utawi sak teleraman kados dene nyariosaken tandur utawi taneman pantun ingkang saweg nglilir lajeng ketingal ijem utawi ijo royo-royo. Tembung ijo royo-royo menika tembung saroja. Tembung saroja menika tembung kalih utawi langkung ingkang maknanipun sami utawi meh sami dipun agem sesarengan. Mengku teges mbangetaken utawi menawi basa Indonesia hiperbola. Nah, lajeng swasana sabeh wonten lare angon dipun dawuhi menek balimbing utawi blimbing. Basa Jawa ingkang limrah blimbing, nggih.
kangge masuwi utawi ngresiki dodot tira iku. Dodot tira itu dodotmu, ira menika persandian sira, nggih. Nah, dodot menika menapa? Dodot menika jarit ingkang kangge tapih sekalian kemben. Dados jarit ingkang panjang. Kemben langsung kangge tapih menika dodot. Nah, Bapak Ibu lan adik-adik sedaya, sejatosipun maknanipun sekar kala wau mboten mligi nyariosaken taneman pantun ingkang saweg nglilir, nanging menika pangajak dumateng kula lan panjenengan sedaya supados nglilir, gumregah. Suasana ingkang seger ayem tentrem nang semaken menika kedah dipun lambari kangge pikir ingkang wening lan ati ingkang suci. Nah, menek balimbing utawi blimbing mengku werdi njeg-jegaken salat gangsal wekdal. Amargi blimbing menika lingiripun gangsal. Menika minangka pralambang bilih dipun penek kedah dipun jejegaken. Salat gangsal wekdal menika. Nggih. Ngresiki dodot ateges ngresiki badan lan penggalih ing jaja, ing dada, ing ati ngaten menika. Janipun maknanipun tembang menika mekaten. Nah, tembung bakunipun sengguh anyaran penganten menika sajatosipun dipun walik nggih. Penganten anyar ngaten ananging sekar menapa kala wau menika gambuh menika kedah ing gotra ingkang sekar mijil sekar sih gotra 3 menika kedahipun guru lagunipun sedasa lajeng guru wilanganipun sedasa guru lagunipun pramila lajeng dipun walik mboten temanten anyar nanging anyaran penganten kangge ngoyak guru lagunipun menawi guru wilanganipun sampun trep ngaten jarwanipun sekar mijil. Lajeng ingkang pungkasan saking tataran angka gangsal, tataran kalih sekar angka gangsal, Mas Kumambang damar murup pelok patet 6 ingkang kala wau dipun aturaken Ibu Listiana saking SD Nggodaan. Rama Pandi menika kadosipun guru-guru saking SD Nggodaan kados sok imah nggih sedaya nggih. Nah, monggo menika kangge kawigatosanipun Bu Panewu mbok bilih Pak Panewu Bu saking Kundo Kabudayan benjing menawi wonten lomba guru mbok bilih saged dipun jawil utawi dipun timbali. Kadangira sanun ingkang nunggal wiji. Nah, Mas Kumambang damar murup menika wangsul malih wonten ing sejarahipun prajurit sanun. Mas Kumambang damar murup menika wau nglajengaken cariyosipun Mas Sanun, prajurit tentara pelajar. Bilih sederekipun ingkang nunggil wiji utawi nunggil bapa menika ingkang bajeng asma Pak Giyo. Wonten ing mriku dipun sebataken Pak Giyo kang mbarepnya. Mbarepnya menika mbarepe. Nanging menawi basa Jawa kina menika nya lan menika ugi kangge ngoyak guru lagu wonten ing sekar Mas Kumambang ngaten. Lajeng ingkang nomor kalih Nyi Panem. Kala wau ing sekar Nyi Panem urut kalih ngaten. Tetela sanun katrinya. Tetela cetha sanun katrinya. Katri tri menika 3 nya. Katrinya katelune. Dados Mas Sanun menika putra ingkang nomor 3, ingkang nomor 3. Tembung bakunipun wiji tetela katrinya. Makaten sakwentawis Bapak Pandi lan Bapak Ibu sedaya saha adik-adik sedaya jarwanipun sekar macapat ing tataran kaping kalih. Matur nuwun. Nggih matur nuwun Pindrati. Mugi wewarah panjenengan dadosaken kiyating manah kula lan adik-adik kula sedaya menika anggenipun sinau nyekar macapat saged gumregah ngrembaka dados sae sedaya nggih. Bapak Ibu Sutrisno Budaya Tiluhung dumugi titiwanci sekar macapat ingkang tataran angka 3. Dumateng paraga ingkang sampun siaga ing gati sawega ing diri, sumangga kula aturaken
Ayo Mbak. Nggih. Kenalan ya. Derek nepangaken nami kula Meme Avista Triyunita saking SD Negeri Kalih Kanoman badhe ngaturaken sekar maca pat pocong Paseban Laras Lendro Patet Songo. Mapan ewu wong tinitah dadi sepuh tan kena mampang mring satulur ingkang asih tuwa anom aja beda traping karya. Nami kula Arka Restu Mandala saking SD Negeri Ngepung Beran badhe ngaturaken sekar maca pat gambuh laras pelok patet 6. Aja kakean sanggep tureng weruh tuture aku prek tutur nampil panganggepe weruh pribadi pangrasane keh kang gunggung kasweswara amalengos. Nggih, terima kasih lan matur nuwun. Kalajengaken paraga candhaipun menika Bu Heri, monggo Bu Heri. Nderek nepangaken nami kula Heri Wahyuni saking SD Negeri Panjatan. Badhe ngaturaken sekar Mas Kumambang Damar Murut laras pelok padet 6. Notasi Nyi Suparmi SSN Sri Kayangan Sentolo. Cakepan Bobo Sulistyo Gulon Salam. Sumber buku sejarah kehidupan agen polisi Sanon 2019. Kaping catur Sutarjo kang asesile Sukarman kalimo kang kaping sat ngedem nuli jari mekam wurakilnya. Nggih, matur nuwun. Kalajengaken paraga candhaipun. Sumangga Mas. Nami kula Keane Revan Alfariji saking SD Negeri Mlarangan badhe ngaturaken sekar maca pat mijil Roro Manglong laras pelok padet 6. Sapa wonge sing ora kepengin sandangan kang mompyor nanging iku mung pangrasa wae dudu dunung nying marem nying ati yen ke taman yakti bisa
Nggih. Matur nuwun. Kalajengaken paraga candhaipun sumangga. Nepangaken nami kula Anjeli Kendeke Alfiandani saking SD Negeri Panjatan badhe ngaturaken Sekar Maca Pat Mijil Rorong Manglong Laras Pelok Patet 6. Mbok dene mut paduka puniki sampun sanget nglamong langkung nista anggung omang kene kadya dene satriya prajurit mbok sapil enggalih menawi Nggih, kepareng kula nyuwun keplok mawurahanipun. Nggih, kagem anak-anak kula ingkang nyekar wonten ing tataran angka 3. Bapak Ibu Sutrisno Budaya Adilung, dumugi titi wanci penyanipun Ibu Indrati Sayuto SPD MPD paring oncek-oncek babagan lagu ingkang sampun kasekaraken. Sumangga wekdal kula aturaken. Matur sembah nuwun Rama Pandi. Nyuwun pangapunten Bapak Ibu, kula sowan malih ngaturaken oncek-oncek Sekar Macapat ingkang tataran kaping 3. Ingkang angka setunggal kala wau dipun aturaken Sekar Pocong Paseban Laras Slendro Patet 9. Ingkang jarwanipun pancen ewuh ditakdirake dadi wong tuwa utawi wong kang luwih tuwa utawi ingkang langkung sepuh boten kenging nggampelaken dumateng sederek kedah welas asih boten kenging bedak-bedakaken dhateng ingkang anem utawi ingkang sepuh. Boten kenging emban cindhe emban siladan ingkang tegesipun boten sami pangrengkuhipun dhateng setunggalan setunggalipun. Tembung baku ing Sekar Pocong kasebat tinitah saking tembung titah pikantuk sesalan in tegesipun dititahake utawi ditakdirake utawi dipesthekake. Lajeng tan ingkang tegesipun ora gumampang saking tembung gampang pikantuk sesalan tegesipun nggampelaken utawi nggampangake. Lajeng trap utawi cak-cakanipun lan karya. Karya ingkang tegesipun tumindak. Salajengipun Sekar Gambuh Laras Pelok Patet 6 ingkang kala wau dipun sekaraken dening Adik Mandala nggih. Aja kakean sanggup durung weruh tuture agubruk. Nah, Sekar menika mengku werdi supados dados tiyang menika sampun ngantos kakean umuk, kakean wicantenan. Menapa malih umuk kesagetan utawi kapinteran. Janipun dereng mangertos nanging sampun kekathahan celathu. Kepara nempil utawi nyambet-nyambet utawi nyambung-nyambung menawi wonten tiyang sanes ingkang saweg wicantenan utawi pangandikan. Anggepipun paling ngertos piyambak pangrasane keh kang gunggung. Nah, rumaosipun kathah ingkang gunggung utawi ngalembono. Kamangka ingkang sampun mangertos mandar malengos. Malengos menika melengos ngaten. Nah, tembung bakunipun sanggup, tutur, weruh pribadi. Weruh pribadi menika rumaosipun paling sumerep paling pirsa. Ngaten. Lajeng gunggung. Gunggung menika nggih radi gunggung diri ngaten. Gumedhe ngaten menika.
Salajengipun ingkang angka 3 Sekar Mas Kumambang Damar Murup pelok padet 6 ingkang dipun sekaraken dening Bu Heri. Suwantenipun jan merdu nggih Rama Pandi meraati sanget nggih. Para putra nggih ngaten nanging Bu gurunipun jan wasis sanget. Nah, kaping catur Sutarjo kang asesilih menika wangsul malih wonten ing riwayatipun prajurit Sanun. Bilih sederekipun prajurit Sanun ingkang kaping catur menika sekawan asesilih utawi asmanipun Pak Sutarjo. Sukarman kalimo Pak Sukarman ingkang nomor gangsal. Lajeng ingkang kaping sat asesilih ngedem sat menika 6 ngaten. Lajeng jariem kang wuragilnya ingkang ragil asmanipun Jariem. Dados sekar menika awakipun piyambak saged mangertos bilih prajurit Sanun utawi Mas Sanun menika sederek nunggal bapa biyung wonten 7 ngaten. Ingkang nomor 1 tawi 6 Bu Ngedem, ingkang wuragil Bu Jariem. Dados putranipun sederekipun 7 ngaten. Menika diplening nggih Bapak Ibu. Dados mboten dipun jarwakaken bilih sederekipun cacahipun 7 nanging saking sekar menika awakipun piyambak saged mangertos makna mendalamipun saking sekar menika bilih sederekipun Mas Sanun menika wonten 7. Bapak Ibu ingkang kula hormati saha para pamirsa, salajengipun sekar Mijil Roro Manglong pelok padet 6 ingkang kala wau dipun sekaraken Dik Keane nggih. Keane saking SD Melarangan, Celak Pantai nggih Dik. Nggih. Sapa wonge sing ora kepengin ing sekar Mijil Roro Manglong ing inggil menika nyariosaken gegambaran ing panggesangan bilih tiang gesang menika mesti kepengin sandangan utawi ageman ingkang mompyor, ageman Raja Brana ingkang kumrelip lan edipeni. Kamangka menika sejatosipun namung dapur pangraos kemawon. Ing sekar wau dipun cariosaken nanging iku mung pangrasa wae, menika namung pangraos kemawon. Menawi ketaman nandang utawi pangraos kepenginan mekaten saged gesangipun dados bingung sisah kepara numbuk-numbuk amargi namung ngoyak gebyaring gesang. Nah, tembung bakunipun nora, mompyor, yakti lan numbuk-numbuk. Ingkang pungkasan tasih sekar Mijil Roro Manglong pelok padet 6 dening adik Anjeli SD Panjatan nggih. Celak nggih Dik. Nggih. Mbok Den Emut paduka puniki menika simpulanipun paring pemut dhateng para pamireng lan pamirsa sekar macapat menika. Monggo dipun emut utawi dipun eling ngatos-atos menawi wonten seratan dipun emut menika saged dipun waos dipun emut nggih Bapak Ibu. Dados dipun pirsani konteksipun. Pembelajaran kontekstual menika kedah dipun gidakaken menawi negesi satunggaling konteks cerita utawi sekar ngaten. Monggo dipun emut utawi dipun eling sampun ngantos nuruti pepenginan buru gebyaring donya. Menapa malih menawi dereng raos umuk, kedereng raos umuk, lajeng ketingal nesta ngaten. Langkung sae kados dene satriya prajurit manahipun kedak pangampah. Pangampah menika pangampet utawi prehatos. Menawi dipun dangu nedahaken raos lan pakarti ingkang andhap asor. Nah, tembung bakunipun
den emut, tegesipun den menika di, emut menika eling, paduka menika kangge ngurmati ingkang dipun ajak gineman, lajeng puniki menika niki menika lajeng nglamong nesta sabil lan galih. Bapak Ibu saha para pamirsa ingkang kula hormati, sejatosipun sekar menika menawi negesi kedah paling boten kedah urut setunggal pupuh ingkang sami ngaten sejatosipun supados pikantuk dudutan utawi kesimpulan ingkang muyek. Ananging menawi wonten ing mocopatan menika kadangkala dipun campur nggih Bapak Ibu. Mboten setunggal pupuh mijil sedaya lajeng pocong mboten nanging dipun acak menika dados menawi dipun menapa oncek-oncek sepotong-sepotong kadangkala ingkang midhangetaken kok ora nyambung ngaten. Mila sekaripun beda-beda. Ngaten Bapak Ibu lan para pamirsa saha adik-adik sedaya. Mliginipun Rama Pandi ingkang saged kula aturaken, wekdal kula konduraken matur nuwun. Nggih. Matur nuwun Bu Indrati. Mugi pangandikan panjenengan, wewarah panjenengan saged kula lan ibu bapak sedaya langkung pono sakmangke lajeng ngrembaka seni mocopat wonten ing Kapanewon Panjatan nggih. Bapak Ibu asung seni budaya mocopat ingkang kula hormati sampun paripurna. Sumangga kita pidhangetaken panembrama panutup. Bapak Ibu ingkang tansah kula hormati, perlu kawuningan bilih pagelaran mocopat ing wekdal menika wonten ing Kapanewon Panjatan menika dipun adani saking Dinas Kebudayaan Kundo Kabudayan Kabupaten Kulon Progo, dipun danai saking dana keistimewaan Daerah Istimewa Yogyakarta. Sugeng sonten, sugeng midhangetaken.
Bapak Ibu Sutrisno Budaya Adiluhung tumapak wonten ing adicara candhaipun nun inggih refleksi budaya. Sumangga dumateng Bapak Ibu ingkang badhe nyekar, sumangga ingkang badhe usul utawi panyaruwe masalah babagan seni macapat ing sonten menika wekdal kula sumanggaken. Dene menawi dereng wonten wekdal kula aturaken dhateng panjenenganipun Bapak saribut langkung rumiyin, monggo Pak. Nggih. Matur nuwun Raka Mas Pandi pinangka panata Titelaksana Gebyar Macapat ing kapanéwon panjatan siang menika. Makaten para putra saha ibu saking pawiyatan SD sak kapanéwon panjatan sampun ngaturaken sekar macapat wondene ing panjatan menika mujudaken tataran ingkang sepisan tumraping Kilen Praga Kulon Praga. Kulon Praga mboten pareng pun basake Bu Indrati nggih. Mboten pareng Rama. Nggih, Kulon Praga. Nggih. Mangke badhe lumampah wonten ing sak Kilen Praga sedaya nggih. Lan supados radi regeng kasuwun Rama Sulistya sumangga Rama kuaturi tindak mriki sami pirembakan tawi pangandikan sekedhik babagan kabudayan sumangga Rama. Nggih. Lan saderengipun wau Ibu Indrati sampun jarwaaken utawi negesaken sekar-sekar ingkang sampun dipun sekaraken kalian ibu saha putra-putra saking SD sak panjatan nggih. Wilujeng siang Rama Sulistya nggih. Wilujeng siang. Wah matur nuwun menika wau ingkang panjenengan repta menika sekar Mas Kumambang ingkang nyejarahaken prajurit tentara pelajar Sanun nggih. Nggih kasinggihan. Mbok menawi kepareng paring pangandika ingkang babagan menika babagan tentara Sanun tawi sanesipun semonggo para. Nggih matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lajeng kemawon karena wekdal sampun dunggap sonten pramila estu menawi wonten tlatah Kulon Praga menika sampun gadah cengkok macapat kiyambak nggih menika cengkok macapat Damar Murup menika cengkok gagrak Kulon Praga mboten Kilen Praji nggih. Menika ingkang kula serat menika namung saperangan kemawon. Menawi para pamrisa utawi adik-adik saking sekolahan badhe ngawuningani sejarah ingkang jangkep menika saged rawuh wonten ing Dinas Kebudayaan utawi wonten ing Perpustakaan Kulon Praga menika sampun wonten bukunipun. Nanging menawi dipun asta kundur mbok bilih gugungipun namung winates mboten saged Raden sak sedaya sekolahan utawi ingkang rawuh wonten dinas menika nggih dipun paringi ngoten mbok bilih ngoten menika nggih. Nggih, sekedap kita ngerantos paripurnanipun adzan rumiyin nggih. Paripurna adzan nyuwun pangapunten sekedhik kagem para pamirsa saha pamidanget sedaya sekar ingkang dipun sekaraken dening ibu saha para putra menika estu awit saking kelonggaranipun tawi fasilitasi saking Dinas Kabudayaan tawi Kundo Kabudayaan Kulon Praga kanthi dipun uragati utawi pun biayani kanthi dana keistimewaan. Nggih, matur nuwun sanget saking Dinas tawi Kundo Kabudayaan sampun maringi kesempatan dumateng putra-putra lan ibu bapak ibu guru ing SD utawi pawiyatan sekolah dasar kangge nyekaraken lan mugi-mugi mangke saged tumangkar tapi ngrembaka wonten ing sekolah-sekolah ingkang dereng saged tampil ing siang menika. Sepisal malih matur nuwun nggih.
Kalau kita mekaten pinangka nggih diskusi budaya lan saking Ibu Sayuto Indradi Sayuto adik-adik wau sampun saged mangertosi bilih nembang macapat menika wonten aturanipun. Nika wonten guru lagu, guru wilangan, saha guru gatra padha lah mangke wonten sekolahan saged menawi dereng mengertos pun suwunaken dhateng Bapak Ibu guru ingkang asta. Pak nika guru lagu niku napa guru wilangan saha gatra lan padha niku. Nah, nika aturan utawi pedoman tembang macapat. Wondene tembang macapat wonten pinten Ibu Indrati monggo kersanipun pun sebataken mawon mangke watakipun benjang sanes sedal mawon. Nggih, matur sembah nuwun Rama. Nun sewu. Menika kula mbeta kepean Bapak Ibu mbok bilih mangke wonten ingkang paring panyaruwe lah menika dasaripun ngaten. Tembang macapat menika wonten sedasa. Sekedap. Kaca pinten menika malah dereng kepanggih. Kedap. Nggih, apalanipun kemawon. Apalan mawon nggih Bapak Ibu, kula nggih namung badhe nyocokaken janipun. Tembang macapat menika wonten sedasa ingkang nyariosaken lampahanipun manungsa saking lair utawi mijil dumugi seda utawi kondur wonten ing ayunaning Gusti. Ingkang kaping sepisan tembang mijil, lajeng tembang sinom kangge tumrap kangge lare-lare anem, lajeng sekar kinanti utawi tembang kinanti menika saking tembung kanthi tegesipun tuntun pikantuk seselan in tegesipun di kinanti dituntun menika tembang kangge para rumaja ngaten. Rumaja menika remaja ngaten. Lajeng dandang gula, lajeng setunggalipun dandang gula Asmarandana lajeng dandang gula, ngaten Asmarandana rumiyin lajeng dandang gula, lajeng gambuh. Sampun pinten nika wau? Pun 6. 6. Sak sampunipun gambuh lajeng Mas Kumambang. Mas Kumambang menika awakipun piyambak menika sampun manula mriko ngaten. Sampun penggalihipun sampun wonten ing awang-awang sampun menggalihaken badhe sowan wonten ngasanipun Gusti. Sinaosa sowan wonten ngasanipun Gusti menika tinimbalan boten mesti ingkang yuswanipun kathah nggih Bapak Ibu, nanging menika namung limrahipun kemawon perjalanan manusia ngaten menika. Saksanipun Mas Kumambang lajeng Pangkur menika sampun gambuh rumiyin nggih. Gambuh lajeng Mas Kumambang lajeng Pangkur. Pangkur menika sampun mungkur saking kadonyan ngaten menika. Lajeng sasampunipun menika megat roh saking tembung pegat roh, megat roh saking tembung pegat tegesipun pisah. Cerai. Nggih, rohipun pisah ateges non sewu sedo. Sasampunipun menika lajeng dipun pocong. Nah, dipun sandekaken sinandi ngangge tembang pocong. Ngaten menika mbok bilih sak wentawis Rama saribut. Matur nuwun. Nyuwun ngapunten mbok bilih macapat menika saged dipun jagapi dados 11 dados pundi Ibu nggih. Ingkang setunggal menapa Rama? Macapat menika wonten 11. Nggih. Durma nggih. Oh, durma dereng katut niku wau. Leres matur sembah nuwun. 11 Rama Sulis kalian durma nggih. Matur sembah nuwun. Kula nambahi sekedhik perkawis buku Damar Murup menika namung ancasipun saking Dinas Kebudayaan Kundo Kabudayan menika badhe nepangaken utawi supados warga ing Kulon Progo menika sami prisa bilih ing Kulon Progo menika wonten putra daerah nggih menika pahlawan ingkang asma Sanun. Pramila wonten 2019 menika dipun adani Giri Patemboyo nyerat cakepan macapat ing antawisipun menika ingkang dados pemenang pamupu menika wonten ira-iraan sejarah pahlawan Sanun menika supados ingkang pun ripta bapa nggih. Mboten.
Mboten, kula namung saking tembang menika kula damel, kula caosi notasi maca pat ngaten menika. Nggih. Nggih. Ngaten Mbak Bilih, sekalian semanten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Kula kinten kapenggalih cekap pinangka kangge diskusi lan ugi dhumateng para pradangga waranggana dipun aturaken aking panuwun sampun nyengkuyung para putra anggenipun sami sesekaran maca pat. Nggih. Kula kunduraken dhamateng Raka Mas Pandi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ibu Sutrisno Budaya Diluhung mekaten diskusi utawi sarasian tembang mocopat ing titiwanci menika. Perlu kawuningan bilih sak mangke menika tesih wonten pentas seni panutup. Nggih menika tari Lestari Alamku saking SD Negeri Ngebong Beran. Pramila saking menika nyuwun pangapunten Bapak Ibu sedaya menika kadang-kadang paraga mocopat menika badhe foto rumiyin. Sak sampunipun foto mangke mandhap gantos tari. Nggih. Mekaten nggih. Saestu wonten lepat nyuwun pangapunten kula akhiri. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo Bapak. Bersama-sama
tekad, ojo nyampah. Bismillahirrahmanirrahim. Salam budaya. Salam budaya. Salam budaya. Terima kasih, matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Setiawan Triwidodo, pelaksana tugas Panewat Panjatan. Pada kesempatan ini kita patut bersyukur bahwa hari ini dilaksanakan kegiatan mocopat, atau biasa dikatakan mocopatan, yang untuk saat ini melibatkan anak-anak siswa SD. Kalau biasanya yang sepuh-sepuh, untuk saat ini dilaksanakan untuk anak-anak SD, dan alhamdulillah untuk Kabupaten Wates pesertanya luar biasa. Sehingga ini merupakan salah satu upaya kita mengenalkan budaya yang adiluhung dari khususnya dari Kulon Progo dan daerah istimewa Yogyakarta. Ini merupakan salah satu upaya kita untuk mengenalkan dan juga anak-anak kita biar bisa belajar tentang budaya yang adiluhung ini, dan harapannya juga menjadi salah satu upaya kita untuk mereka berani tampil untuk mempertunjukkan kebolehannya. Sehingga terima kasih kepada Dinas Kebudayaan atau Kundo Kabupaten Kulon Progo dan juga Dinas Pendidikan dan juga semua pihak yang telah mendukung kegiatan ini, termasuk dari Kapanewon. Kita menggelar kegiatan ini dalam rangka untuk mendukung upaya melestarikan budaya. Kemudian juga di sini ditampilkan hasil UMKM yang ada di Kabupaten Panjatan. Ini harapannya nanti anak-anak juga mengenal tentang makanan atau mungkin kuliner yang ada di Kabupaten Panjatan. Tidak hanya mengenal kuliner dari produk-produk pabrik. Sehingga harapannya anak-anak kita bisa hidup dengan kesederhanaan dan juga melestarikan budaya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, saya R. Ahmad Isnanto Nugroho, Kepala Sekolah SD Negeri Panjatan dan menjabat sebagai Ketua K3S Kapanewon Panjatan. Alhamdulillah pada kesempatan kali ini kami bisa mengikuti kegiatan mocopat, mementaskan kegiatan mocopat yang kerjasama antara Dinas Kebudayaan Kabupaten Kulon Progo, Kundo Kabupaten Kulon Progo untuk melatih dan juga memperkenalkan mocopat kepada siswa-siswa kami di Kapanewon Panjatan. Manfaat yang kita rasakan khususnya untuk anak-anak dengan adanya kegiatan gelar mocopat ini, anak-anak bisa mengetahui dan bisa melaksanakan kegiatan mocopat, kemudian tembang-tembang mocopat, sehingga alhamdulillah anak-anak bisa tahu dan bisa mengikuti kegiatan mocopat tersebut. Kemudian harapan kami mudah-mudahan mocopat ini bisa diketahui dan bisa dilaksanakan oleh semua anak-anak se-Kapanewon Panjatan. Tidak hanya 10 sekolah budaya di Kapanewon Panjatan, tetapi semua sekolah SDMI yang berjumlah 31 sekolah, sehingga bisa dan bisa memasyarakat terkait dengan mocopat. Dan harapan ke depan mudah-mudahan kegiatan ini tidak hanya bisa dilaksanakan pada tahun ini saja, tetapi mudah-mudahan untuk tahun-tahun kedepannya bisa lebih banyak lagi sekolah-sekolah yang bisa menyelenggarakan, bisa mengikuti kegiatan mocopat ini. Saya kira itu yang bisa kita sampaikan. Besar harapan kami untuk tahun-tahun kedepannya bisa lebih meriah lagi, lebih gebiarnya lebih meriah lagi, lebih hebat lagi. Sekian dari kami, banyak salam mendengarkan. Kita akhiri, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nderek pitepangan, nami kula Sariput Lana, pinangka instruktur mocopat
ing Kecam Kapanewon Panjatan. Ing dinten menika mujudaken pementasan macapat ingkang sepisan wonten ing Kabupaten Kulon Progo. Kleres ing Kapanewon Panjatan pikantuk urutan ingkang angka setunggal. Ing samangke badhe kaaturaken tembang-tembang macapat saking para putra putri siswa miwah para dwija utawi para guru. Menggah tembang wajib ingkang badhe kaaturaken samangke nuninggih tembang macapat Damar Ngurup Mas Kumambang. Mas Kumambang Damar Ngurup ingkang kapendhet saking buku Damar Ngurup ingkang pun serat dening Bopo Sulistyo saha notasi dening Ibu Suparni. Samangke badhe ngaturaken tembang macapat sanesipun wonten Pocong Pasiban, wonten Gambuh, wonten ugi Sekar Mijil Sekare saha Sekar Mijil Roro Manglong. Ugi badhe kaaturaken samangke panembrama ingkang dipun bawani Sekar Kinanti katampen Ketawang Cakrawala. Nggih. Kanthi pangajab mugi-mugi tembang macapat menika saged ngrembaka saha tumangkar wonten ing tingkat pawiyatan utawi sekolah-sekolah mliginipun sekolah dasar saha lumambahipun dumateng sekolah ingkang sakninggilipun. Mugi-mugi kanthi tembang macapat menika saged pinangka maringi didikan utawi pawiyatan karakter tumrapipun putra-putra lan sumambrah dumateng para masyarakat. Wabillahi mekaten wonten kirangipun nyuwun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, kami ucapkan banyak terima kasih kepada Kundo Kabudayaan Kabupaten Kulon Progo yang telah menyelenggarakan event kegiatan pada hari ini. Kami selaku UMKM Kulon Progo mengucapkan terima kasih sehingga kami dapat mengais rezeki di Kundo Kabudayaan Kapanewon Panjatan ini. Dampaknya apa Pak adanya kegiatan seperti ini bagi jenengan? Kita bisa menggelar dagangan semua, mudah-mudahan dagangan kita laris manis. Kegiatan macapat ini perlu diadakan setiap tahunnya gitu nggak Pak? Oke, untuk macapat karena generasi muda sekarang kebanyakan main gadget, untuk macapat ini bisa diadakan kalau bisa ya setiap bulan gitu ya.